Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayo padha golek sedulur sing akeh dulur, ayo golek kanca sing akeh dulur, akeh kanca, akeh sedulur, akeh dalane golek sandang pangan, akeh dalane golek rezeki. Terima kasih yang sudah subscribe. Saya doakan mudah-mudahan amal panjenengan dibalas oleh Allah Subhanahu wa taala. Jazakumullah ahsanal jaza. Jazakumullah khairan katsira. Dibalas dengan balasan yang setimpal. Amin ya rabbal alamin. Lur, tidak perlu menjatuhkan nama orang lain untuk menunjukkan bahwa dirimu lebih baik, lur. Ya, dramamu, tapi karmamu tak bisa kamu hindari. Tidak perlu menjatuhkan nama orang lain untuk menunjukkan bahwa dirimu lebih baik. Dramamu mungkin tersusun rapi, tapi karmamu tak bisa kau hindari. Jawa nih, upama wong Jawa biyen ngene lho. Suradira jaya ningrat lebur dening pangastuti. Artinya apa Cak Sin? Suradira jaya ningrat lebur dening pangastuti. Kuwi padha karo ngene. Segala bentuk keburukan apapun itu bentuknya pasti akan kalah dengan ilmu putih, kan ngono, dengan kebaikan. Suradira jaya ningrat lebur dening pangastuti. Ngono nger. Menjatuhkan seseorang tidak oleh. Tidak perlu menjatuhkan nama orang lain untuk menunjukkan bahwa dirimu lebih baik, itu tidak boleh. Dramamu mungkin tersusun rapi, tapi karmamu tak bisa kau hindari. Mitos atau fakta, itu fakta lur. Aku ganti cerita lah untuk kisah masa lalu. Ibaratnya kan kono pengen golek rai kan. Kalau zaman semono iku ono peristiwa. Ini ya peristiwa iki apik. Cak Sin, lemah iki tuku Cak Sin. Engko kena dinggo bangun musola. Oke, siap. Lah, liya-liyane iki ora nek sing wani. Aku muni siap. Tak jak urunan 5 jutanan kok piye ora nek sing wani. Delalah ngersane ngalah. Ada orang yang mau mewakafkan tanahnya untuk dibangun musola. Alhamdulillah, itulah lur, niat baik kita, niat tulus kita gitu, pasti ada jalan keluarnya. Aku wani tinggu bangun apik kok gak wani, tak jak urunan padha gak wani, aku wani berarti kan. Lah upama lemah kuwi tak tuku terus tak tekno aku dhewe, engko darani sing ora-ora, kan ya lebih baik dimusyawarahkan. Ayo siapa yang mau, kan urunan bareng-bareng piye, digawe bareng-bareng piye. Ya nyatane ya ora nek sing wani ngono lur. Lama begitu sudah jadi lur. Ya wis ngono ki mang lah. Jenenge wong kan enek sing pinter, enek sing bodoh, ana sing ngerti. Lur. Lah pinter ki meng minter kancane, bodoh
Wong bodoh ki manut lur, dijak rono ya gelem, dijak rene ya gelem. Berarti ngono, wong iki ya rada tulus. Lah sing ngerti iki piye? Sing ngerti kuwi sing iso ngerteni kanca-kancane, sing iso ngerteni lingkungane, sing iso ngerteni semua ngono. Tidak pandang bulu, kita semua adalah saudara. Mulane diarani ngerti Jawa. Lah rikala jaman semono ki tak kira ya ahli di bidang itu kan. Ya rumahku ya wong pinter lah, wong jos. Tidak. Ternyata kemampuannya juga setai upil. Pret. Aku bisa mengatakan seperti itu, sepele. Ketika itu kan ada orang meninggal. Lah yang meninggal itu perempuan. Lah sedangkan itu di-share no grup. Ya doanya piye lho. Allahumma ghfirlahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Ya tak godak nang ngisore lah. Allahumma ghfirlaha warhamha wa'afihi wa'fu anha. Piye lur menurutmu sing apik sing piye? Sing betul menurut keyakinanmu piye? Upama sing mati wong wedok, lah dongane Allahumma ghfirlahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Allahumma ghfirlaha warhamha wa'afihi wa Allahumma ghfirlaha warhamha. nganggo kan. Lah terus tumbuk ini sore nah. Lah nunggu ini sore ya wong ora ngerti pisan. Allahumma ghfirlahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Tak tunggu ini sore nah. Nek sing meninggal wong wedok ki nganggo ha, aja nganggo hu. Ya begitulah. Ibaratnya nahwu sorope kan ora tinggal. Dari situ aku sudah mulai curiga, oh ketoknya penampilannya ngono kuwi ya mung kesing tok kan. Hatinya belum menguasai itu. Ya wes. Dari situ muncul perdebatan. Ya ibaratnya nek menurutku kan ngene. Tapi selalu ditolak oleh mereka itu. Tapi ngono wis gane aku, akhirnya usulanku memang tinggu tanpa aku harus datang kumpulan ikut musyawarah kan. Tinggu nganggo niki ya ibaratnya kan nyolong-nyolong. Lho, lah nek biyen aku kan ngakon ngono, nek biyen ora gelem, kenapa kok saiki tinggu kan. Gitu lho. Berarti kan ndek berarti pengen golek rai terus apa yang jejak raiku kan nabok wong nyeleh tangan berarti ya ben. Nah banyak kejadian seperti itu. Memang dia kan ingin menjadi yang paling depan, biarkan saja. Aku tak ngalah lupa atau begitu aku ngalah kok ya cek diarep-arep ya apik kan cek diarep-arep soalnya sing arep-arep kan ya wong ngerti tenan kan. Bos tak kandhani aku tak ngalah ae aku. Ibarate aku iki timun bungke nggo jaga imbah. Ngono aku berangkat nggo enek sing sakit hati aku. Ya wis aku tak sengalah ae aku tak mantau dari luar saja.
padahal urunku ya ora umume wong ibarate kan. Rikala jaman semono apa bangunane ki mengko